Iya. Cek rada imbuhana Mas. Walah wis menak iki. Otomatis ora lo besti-bestiku iki ngopo wong tak ajak so adik iso mlayu. Oh, wedi karo potonganmu kok nyambek. Jangkrik. Rene jajal rene.
Kok kowe ngarani aku kaya nyambek padahal lo deloken. Ya. Roh dhewe ta. Kok Lho, kok nyampe to? kowe iki lak bener kowe iki semiran karepmu ra ben gagah. Padahal madhep rene. Kok kono lho kaya sikat WC kae lho. Anu le, lek ndelok rada cek-ceke kayak remi ae. Minggir ben kena tiga atraksi. Kene lenggah kene apa kene? Ayo le, minggir. Trahyo hawane udan nggih. Ora apa-apa tapi Ora apa-apa. Hujan ini insya Allah pertanda Gusti Allah ngijabahi napa sing dados hajatipun Mas sinten menika? Mas Kolis Allahumma amin. Niki mengke anu kersane radi lancar. Niki wau dinten apa, Mbah? Selasa Legi berarti. Aja Mbah. laporan Bella. Nuwun Bella sewu. aja laporan lah. Jenengan pendetne Brambang 3 lomboke kalih mawon terus. bawange kalih Lah terus. terus mie soto kalih ndoke loro nggih Bu nggih. Ora kok nerang. Jaluk mie. Trip. Oh gasnya macet. Oh alal tapi lak sik wonten cetik geni. Ora. Nggih siap. Nderekne jenengan pokoke nggih. Tenanan lho nggih. Yo. Aduh. Iki lekas nyembong rene iki. Ayo sida apa ora wae keh. Tabuhan. Yo. Ya. Ya. Ya.
Apa? Lah kok malah kayak tayub. Iso nggur senggak tok Eh, gregetne lho. Pel, tempel. Mesale bocah cilik lho, Pel. Kakek salto sampai gliyeng mlaku. Aku yang ngono kuwi gur kenangin. Derek. Tapi topengnya ora apa-apa to. Tung. Alhamdulillah topeng ora apa-apa. Ora apa-apa. Bocah ya. Iso sing kok retakne iki sak topenge iki lho kok mbok Tosik, bocahe. Tosik. Ngono kuwi Tokno Mase tak warai yo. Nah. Topeng sebagai kelas pinten ta Dol niki? Kelas 1 SD. Ya ampun wis pinter ganong. Iki sing penting belajar terus lho ya. Didelok Mas Pungge iki ditutne ngene. Carane ganong ki ngene iki. Yo, kuda-kuda. Mlaku. Kendange mendem, kendange. Mendek, melaku, etek. Tenanan kok kowe iki. Laku apa ngono ki, Jong? Laku ambe ya. Melaku gondangi Mbah. Ah. Ya, Mas. Ya. Mas tukang son niku wonten kabel moncek, Mas. Setrumno tukang kendang iki lho. Nah. Ya. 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 Mak, cerit. Tukang kendangnya bosok mbok ben. Halo, Bat, tukang kendangnya, Bat. Yo. Tukang kendangnya abeyin lho Mbak lagi Bangku. Kendangnya melempem. Kok terus nyingkur ki. Oh, iki kena araska kata-kata. Kendang ra sita, Mbah. Tenanan iki lho delokan Mas Pungge iki lho. Le. Yo. Yo nyadi yo. Siap iki sapa iki, Pak? Tabuan iki lho celeng sitok iki lho. Yo meneng ae. Wajahe makane kodenen. Ya.
generasi apik. Generasi Malah kaya dolanan ning alun-alun sing dipretet-pretet ya. potonganmu ngono kok wong bocah senine ya wis penak lho ngedreki kaya mususi beras kae lho. Tapi ini generasi luar biasa loh. Luar biasa. Nek siji ora gemeng semuk. Wong ki ekspresine dhewe-dhewe. Menika kelas pinten, Nduk Cahayu? Kelas 1 SD lho iki. Namanya siapa? Singo. Jeneng bocah ayune kaya ngene kok singa potonganmu. Enggak mau. Rungokno sing tenanan to. Sing tenanan ya karo mesem. Wong iki kudune iki jatahe tole ki mau. Aku lek sing tuwek-tuwek ngene wis biasa. Oh wis waleh kowe. Poplak kabeh ngono. Ya wis. Disisihne kene. Agente. Ora neng. Ya. Bocah tibake pintere kaya kene lho. Alah. Roh nek udan ki tinggi atraksi kok lunyu gek terus dipel alah bocah gantenge kaya kene. Tak dang di ngedang. Hei. Kowe kan tak dingdang ala iya jeng tak gentuk crut. Lunyu praya golek haluan sik kok kowe ki kok. Kok ngono. Matane. Yo. Ting crut dandang crut. Lah nek aku lak genah nek ku nyambut gawe. Enjang, Mbah. Boyok, Pak. Lah kok kowe ngger ngene Iya, yo bagian, Mbah. Jare Mbak iki mah dale lunyu hati-hati. Wong guys siap. Ora muni kok harus kendange. Gedange mlempem. Ah, Mbak kena godhong lho, Mbak kuwi. Cah aku masih guling aku lho. Wong kuwi tidak boleh iri dan meri. Aku gak ora, aku kelo tukang kelo. Ya aku ki ngene iki yo apa tau tak pikir nek tak pangan dhewe ngono. Kok ya. Ora ra. Ton. Ustaz. Rene ya to. Susuk 40. Kok iso? Oke, Mak. Ya kok aduh kanca pelek kok. Yo ngono lho. Ayo, Bener sikat ta. Tenanan. kowe wayahe drek. Ya. Kowe milih sing didong, tang. Ayo Maman tang. Ayo. Lah, Kacan dipikir lho. Tang. Ayo. Sukan iki. Ah, foto kene iki. Soy. sik mata. Hei, Tung. Hei. Aja muncali sandal, muncali tripod lho. Oh sorry bos. Lek. Bae nggone ketua gengku e. Geng kok. Jubune lho.
Ya. Wes lumayan disambi Cleaning service. OB. Gon dewe salah. Kowe nyambi dong. Iya. Wes lumayan itu 10.000 iki. Ya ora apa-apa disambi ngene iki Pak ceperan ngene iki. Tung delang. Lho bablas ayo. Ya. Ya. Tar. Ya. Hop. Titik ora saoto kok. Aja gampang nesu. Gedung mutung. Mutu jang Gedung stroke. mutung. Kancaku kapan kae mutung kena stroke mulai-mulai. Alhamdulillah. Ya wel. Ora ketang pintu. Heeh. Awas lho. Hei, Raimu. satu potonganmu ocrot. Raimu. Ayo, lah, Lucu ya ora usah ogah. lah etrek. Ayo. album pisan dari mulai sesuk. Kadung sidik suwitik. Kadung oke harus dibablas nesa album. Sing pas-pasan ngono lho. Hawane wong. Tewel ki marai pegel aku kok. Ya langsung nih to. Wah, penontonnya saya utuh kaya ngene lho nggih padahal terak udah. Saya seneng karo budaya to. Nah, ku lho, ngeten iki ditanggapne rek, ngeten iki seneng nggih, Bu, nggih. Ya Allah, alhamdulillah. Iki ngono berarti Mas Kolis nuwun sewu. Iki nek nanggap reok sesasi pisan ngono ora rugi Mas iki Mas. Ya sing rugi nanggap potonganmu. Setelah YouTube. Lah sing ora rugi ya dhewe iki lho maksude. Ning aku ning kono mang kesel to. Tung. Aku ning kono mang kesel. Nyapa? Lah anak cilik-cilik kon gendongi foto. Gendong iku sampe sengkleh. Ya ora apa-apa karo ngenteni wayahe jadil rampung. Ya ora apa-apa. Paling endak ya ndongakne menika yogane Mas Kolis kengke lak netepi piton-piton. Piton-piton. Semoga tole menika kelak menjadi putra ingkang soleh.
migunani tumraping bangsa negara lan agama lan saged mikul dhuwur mendem jeru derajate kedua orang tua. Paling endak kowe lak yo duwe pitutur nggih Mas. Pitutur apa nuturi urip kowe mulat marit nuturi wong. Maksudnya adewe ditanggap kira sing dirahki polang karo urun donga. Iki kan anake wis bartene to. Tak artekne. Bapak jenenge sinten, Mas? Mas Kolis. Bojone sing wedok. Mbak Fitri. Mbak Fitri. Lah Mas Kolis iki tak ibaratne wayange Panji Asmara bangun. Lah nek umpama Mbak Fitri Dewi Sekar Taji. ya ampun. Tapi kene artine kabeh. Apa ta sebabe Mas Kolis kok apa kok ibaratne Panji Asmara bangun. Panji ki pusaka. Asmara Asmara ki seneng Asmara bangun. bangun. bangun iki seneng ngadeg. Bangun kuwi ngadeg. Berarti pusaka sing seneng ngadeg. Seneng ngadeg. Lah nek umpamane Mbak Sekar Taji, Sekar ki wong. Dewi ki wong, Dewi ki wong. Sekar, Sekare kembang. kembang, Taji Taji. ki entup Berarti wong wedok sing seneng dientup. Ya apa iki?